Ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandake pedhot. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming. Iya. Lah ngandake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandake wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki kok. Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe pira uwen. Sing mau nampa amplop saka penggemar nyuwun lagu. Sapa? Tatin. Ayo Tin. Monggo sepoti ora? Apa? Ayo manut aku kok apa? Monggo Mbak Tatin. Atur mandat. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking 8 dasa. Apa mau? Bobotipun piye? Langkung saking 8 dasa. Wis tau nimbangke aku. Ya urung ning ya mbok menawa kok ya. Mbok ora sok ngarang. Ayo 40 ki rak tampa padha karo 8 dasa. Iya. Kowe mau entuk nawala layang apa? Niki nyuwun lagu. Lagu apa? Ali-ali. Nah, ana dhisik ta? Enten. Ah iya, tak pek dhewe mesti. Lah mau disukake jenengan moh. Ah wong semuni ditip niki nggih Mbak Tatin. Nika menungsane wonten aku ya. Saking Pak Dukuh nang Seri. Mang paringke dhewe. Menika nek sing nampa kula mesti melirik mripate. Lah ra tenan to. Soale dhek kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung. Oh iya. Aku tahu kok nggawa dicek kono sedina iki boyokku kumat. Mergane ngapa? Mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho. Iya paling pasang raja. Sajake kok ya. Dasare encok kok nyalahke aku. Ya ora, aku kok encok ki encok saka ngendi? Sehat walafiat kaya ngene kok encok ora. Nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati. Gajih ki saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati. Mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to. Pati urip ki ora mergo lemu karo kuru. Ning mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Aku rak menungso. Lah nggih. Aku sing tak omongke baterai. Baterai kok digajehi piye? Iso wae. Aku wis tak weruh urung baterai HP mlembung kae. Nggih. Ah kae mergo kokean gajih. Ae rak terus modar HP-ne. Kuwi padha karo menungso anggere mlembung kek. Ya ora kudu mlembung kek iki. Ha iya. Senengane kok. Ya ben sehat, Tatin ya sehat, kabeh iki ditungake sehat. Lho aku ki ngene iki ya mung dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dongake sehat. Iya, dene tak dongake sehat ora gelem ya wis mangsa boroma. Piye? Piye apane? Le ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah napa? Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho. Kuwi Nggih, kula mau dadak ngapalke ra apal-apal. ngapalke nampa dit sak penake ra. Sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos e. Saiki yo manggari nguntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo jenengan ngandhaki apa becak to? Becak karo betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek becak iki ling garap saka tungkak, mula jenenge becak. Ling garap? Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor iki nganggo motor, beda ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandhaki pedhot. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming. Iya. Lah ngandhaki becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandhaki wau lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki kok. Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe pira uwen. Iya. Yo. Jenang kula. Ya, angel lho iki arep mung jenang kula kuwi angel.
Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngapa wong wis pentas kok kleru? Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora pentas kok kleru. Wong iki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawabno. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. Lah apa? Wong ora tau gatekke menungso kanggonan ino, lali, salah, apes lan. Ya mung kurang ino kok. Yo tetep ora entuk kok. Arep ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Tomone ini. Gini wae saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah. Wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. Ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa iki? Aku wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jeneng kula Klali aja lali Neno ali ali mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa nang omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Ah. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kono omong-omong tak kei dhuwit kok. Oh. Niki soleh kula aja dianggep. Aja dianggep. Apa sih? Ayo ora apa-apa. Sinden nek sinden milenial ya. Soale nek tak jak omongi malah limos semaur gimana? Loh, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele Ngopo ya, Mak? Kenapa ya? Aku main bayangke wong budhek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngayal. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh. Mesti apik iki. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja. Ya. Among ati tansah nggon deli
Kuwi saka ngendi? Jos pokoke. Kok budek tenan kapok. Tak antil modar kowe. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok gawe nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. Iya. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu iki arep tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. napa Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono kuwi dalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembar no. Yai Prabu padha kanthi raja sak pratamu. Weh, lah dalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenan. kok nek budek tenan kapok lho. Ya ora kok ya. Tak tekani Pak Sena pun dahar lah aku mau wis metu ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku, cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kang omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kang omah ya iso. Mae metu ngopo? Ketakan kewala Nenone ngati-ati. Hah? Nganti-ati apa ngati-ati? nganti-anti kok ngati-ati. Ya aku wis madang. Oh ayo. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gaduh. Baleni ya. Heeh. Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula. Iya. Kula nuwun sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya mangga. Ngagem ali. Ayo iki nadane nek njukuk ora pas, hati-hati lho, Tin. Ngagem ali aliku pamriye aja lali marang aku. Nenone ya. Kok nenono tawa permen piye? Tawa permen. Nano-nano. Kowe doyan ora? Apa? Kowe doyan permen ora? Doyan. Ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Delok permene sih. Agak sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus. Aku weruh dagelan iki pertama oleh guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene ndagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok.
ngerangkul pasangane. Yo tak tukoke permen, aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya, mangga. Ngagema. Yo. Ngagema ali-aliku pamrih Cuwa wis ming padha karo ndelok patung KB. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendange le joget piye? Lho ya yo penak kok. Nah, ora sam jundul-jundul. Ngagem tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene ndene joget. Mbayar piro aku joget? Rawani. Apa gah? Ya ketake wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho cara dalange jijiki. Napa? Jijiki. Penari utang kok. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wis. Aku apa, Jal? Kuwi nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utangi nek debt collector kae narik utang. Lho, kono. Wah, pikirane jenengan ora muni kuwi to? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Wah, aku sing jenes pikirane ora. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan. Daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas sing golek balungan. Iya, isin. Ya. Pilihanku mripat biru pamrih mareh sulusnya ingkang warni yen takkan isi hatiku besoke
Jem-jemane dijogeti iki. Mripate ilang kabeh. Tak urus meneh iki. Wah, mesakake sing yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek. Lho, budek tenan toh? Budek ndasmu kuwi kok. Oh, yen nganti digawa. Wi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngopo wedi? Kuwi mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi mung dipencerengi tatine. Engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Lah nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun Angsri getun iki. Lah piye baleke kowe? Ayo balekno sak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Ya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Diteruske ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene reksul. Yo penak iki. Ya. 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 Terus. Akan isi hatiku esuke. Kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Aming buntut gong tok, tendeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki mau pas sih. Pas. Ayo pas ben. Tek pas gong. Kowe iki wis kokean ngomong. Pas yo protes, ora pas yo protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Enggak mau saya. Wah, gayane basa enggak mau. Iya.